Chef, aku pengen mangkat gaji kok kayak si gaji ini. Banyak pernah teman mangkat gaji nih ya. Apa nunggu cake dari kepada mangkat gaji ini? Tapi kayaknya ora loh. Nek misal ngendelna dedek-dedek bae kadang urung tentu bisa munggah gaji. Ndak buktine wong sing wis suwe nabung durung tentu. Iya sih. Nah, sing wong sing ora duwe tapi buktine teng munggah gaji. Nah, mulane nek memang kok serius arep munggah gaji, pet diniati kabeh ciki, iya. Diseriusi karena Allah, diakai ndonga maring Gusti Allah. Tuli insyaallah Gusti Allah kowe awake dalan.